Lagi viral Mbah Joko Kendil, siapakah dia? Kehadiran Mbah Joko Kendil menjadi sorotan di mana saja saat dia berada. Mbah Joko Kendil selalu menggunakan baju hitam dan saat melangkah menggunakan topi kayu. Saat melangkah, Mbah Joko Kendil tak menggunakan alas kaki sama sekali. Mbah Joko Kendil adalah seorang musafir yang mendapat wejangan dari gurunya untuk melakukan perjalanan spiritual. Mbah Joko Kendil ini mengaku sudah mengelilingi pulau sebanyak 7 kali dengan ditemani macan putih yang didapatkan dari gurunya. Dia mengaku gurunya berasal dari Demak. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni, singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rof. Nah, wafat masih bagus. Intaqala ila rofiqil a'la. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn, Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais, pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkele hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Limadza ya Amirul Mukminin? Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jare sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia, dia itu, nyuwun sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Rungokno. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi. Kok kira ora menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan Kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cung cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Qila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau ya pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Nangis Mas Al. Ibu iku nak ning ndi yo gendong, ora mau yo nuntun, yo gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapiki ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Yaiku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sebenarnya periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu jaluk donga." Jare kan, jare Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo? Dekne iku tau duwe penyakit baros, yo ngilangi Pangeran terus diilangi kabeh illa maudhi'a dirham, kecuali sak koin. Ke Pangeran itu senengane gawe iling-iling, anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi ke Pangeran. Lah kaya kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kula yo donga kadang ra mandi, termasuk dongane kowe sugih ora mandi. Mergo nak mandi kok berarti aku dijaluki tanggung jawab Pangeran iku gara-gara kok dongano sugih, sugih saiki katut wedokan. Iku salah kan. Lane kula seneng nak ra mandi. Mergo mesti over, nak kowe nganti sugih over tak jamin. Ya rungokno ya. Terus wonge iku matane biru, pokoknya disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Qarn, sekarang hidup di sini. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabiin adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni, singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rof. Nah, wafat masih bagus. Intaqala ila rofiqil a'la. Niku mboten kepanggih. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn, Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais, pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkele hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Limadza ya Amirul Mukminin? Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jare sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia, dia itu, nyuwun sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco, kerai ning nggone zabal-zabal ning cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng apa? Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing mburi omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Eh, Mas Balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo. Lah, emang ono tempat sampah? Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono kan. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik apa? Kaca apa nih? Kertas. Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah, ini dadi wali kutub terbaik di era tabi'in itu, Pak, iku amale ngeten, nak mbok tiru. Dekne misalnya di beras sak kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih, rugi. Rugi. Terus ora bakal gitu dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang kerja anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh. Dia anak apa? Wedok. Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku rungokno ten. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia ini kok jadi beras sak kilo. Bengi itu dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, "Gusti, saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalahno kulo, mergo kulo di beras kok ono wong." Jadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono wong melarat kok ora pakai beras. Kulo ya ora duwe. Jadi ya dake, jadi ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ono wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mau sitok tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirannya putih. Lha, mulane aku mau Jawa tiru ya. Wong kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes, walhasil. Lah, dekne ya mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja i'rad, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Ya kini kan cerita wong soleh ora perlu niru kan. Most penting seneng wong soleh ora perlu niru. Soleh ini ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kayak Abu Bakar, lah iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angele lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho, umur-umur sakmene ya abot. Dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah menghisab. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu badhe sare kok duwe dhuwit sak dinar. Gak iso turu. Muka mlaku apa ditakoki Aisyah, "Jenengan ora iso turu?" "Ning omahku yo ono dhuwit." Dadi golek wong. Akhirnya Bilal bebas mlaku-mlaku bawa akhirnya ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yo ora iso. Wah, ayo kepengen, lah nirune sing bungsu. Nabi itu istrinya ndak satu. Ya, tapi Nabi nggak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sing. Nah, ini kok niru sing enak. Nabi cingkrang balok cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Anda ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Tapi hafal Quran. Angel di. Jadi wong mbok yo mikir, jadi ora usah. Lah iya, nek anut sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk apal. Ya ora trimo apal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran ya ora pati anut. Ya, tapi aja jero-jero. Lah, kono jero-jero no, mulane iki maksudnya ya jadi jero-jero. Wis biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakobi Khairul Qurun Uwais Al-Qarni. Lah, Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nah, kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan. Mergo titike iku ana sing ketitik ba, ana sing ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhailu Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita, mergo ذكر الصالحين napa تتنزل البركات. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni, terus digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajlah. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajlah. Dajlah itu apa, sungai yang di mana, Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane pokoke paker banyu wudu. Dene sedang wudu yang terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "أنت Uwais Al-Qarni?" Apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak mukasyafah. Nak KW kan gak mukasyafah. Ini sampai mukasyafah itu berarti asli. Masyur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya, coba tiru. Nah, aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. فأبى أن يصافحني. Dia menolak saya ajak. Nah, sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, oh, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau diderek, no, dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya, "Apakah ini haram?" "Tidak. Tapi kamu hina, ذلة للتابع وفتنة للمتبوع." Sing derekno nyucup iku ino. Sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah, misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe ilok nyucup kok mbok duduh-duduhno wong. Nah, kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Makanya ngaji coba aman salaman ku sunat ngene ngene rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Di Uwais Al itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan u. Masih. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun ya kadang salaman, kadang boten. Bapak ya ngoten. Kadang ono santri ya salaman, kadang ya boten. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, nyucup terus, sing sitok nak ora kuat. Ujub. Ini catatan. Enggak mau tak ajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya, "Saya beri ijazah." Jawabnya lucu aja kok. "Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh." Padahal di ede ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani تلزم جماعة المسلمين. Ya tak takok. Lah, jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, ya jangan tak. Mulane kula sering nak ngaji kuwi jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kayak khusus, mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenengan ora kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon, singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu. Ketemu terus, "Ya Uwais Al-Qarni, استغفر لنا الله." Kita-kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem, gak gelem gelem tenan. Akhirnya Umar nganggo kartu as, sing ngongkon aku iku sing itu Kanjeng Nabi. Terus ولا بد لي من طاعة, nak ngono aku yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. وكم من مشهور ببركة مستور. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada Ki Alim di Rembang namanya Ki Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal, ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama apa? Masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang nggak terkenal. Dulu itu biasa orang terkenal kerjasama dengan yang tidak, sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu dientekno blas, ben nek ana ora duit dekne ora disalahno Pangeran. Beras yo dientekno blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dekne ora disalahno. Kowe wani? Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing iddikhar salah nggih boten. Ana ilmune. Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus sedekah ma kana 'an dhahri ghinan. Apik-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula nu sering ngekeki mangan santri, santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh, soleh betul ya soleh dan dia alim. Tak jak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 kintal lho, kira usah kuwatir, Gus, bae iku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah, iku yo ono ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Mbah Dullah Salam, gurune bapak iku, ketika ana wong ngaji hikam kudu dikei mangan, ada sing ragu. Mbah Dullah ngekeki mangan sakmene iki terus piye? Wong digandeng dijak ning gudange Mbah Dullah iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku kentekan. Lah aku iku 1,5 kintal ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamatnya gitu. Jadi ono harapan no. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nak ana barang. Lah nak ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikeki ra sungkan kowe kudu ketok lu. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia loro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al Khawlani. Kulo gadah tarjamah itu Abu Muslim Al Khawlani. Kulo gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Zofur kemarin juga cerita Abu Muslim Al Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biyadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rung sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kapundhut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nah, Abu Muslim Al Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersama Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al Khawlani. Mulai bojoku yo sing wong wedok wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, duwe dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare ya Allah Karim, dadi sekunane kuno. Mun trimo sowan kiai sowan Nabi lho ora ditakono ketemu ta ora. Takokane kalau lunga iku di duit. Lho kan namanya duit. Ya mulane kena muni ngono kowe bar kok dadi bar ngaji sik nggo kitab, masuk iku libat. Takoki blonjo iku wis gak apa-apa, iku koyo Abu Muslim. Allah Allah. Pak, ana dhuwit. Digo apa? Iku tuku roti. Oh, ngarep kan roti. Ini iku tuku pecel, Bu, gudangan ya ora ora cara mungkin. Iku tuku roti. Ana 1 dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, yang penting Allah Karim. Barang tuku. Dia ini wali, Abu Muslim wali wong wis. Ape tuku roti kok 1 dirham iku ketemu pengemis, dijaluk. Ora dikei. Saking wedine bojo. Jadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sodako mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo udah sat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh, ya sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu, akhirnya dianggap kok nganti ketemu naik peringatannya Pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita, akhirnya gak sedo blojo foto. Saking wedi dek ku akhirnya kantongnya diisi pasir. Diisi pasir, mulai teko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mulane kena sering delik ku terus no, yo, terus. Melayu. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok kan. Pengalaman-pengalaman iki. Jam piro biasane ngamuk? Esok nganti jam piro? Jam 10 wis baru urung. Bar. Bengi. Aman deh. Buktine wong marat-marat tukaran yo anake akeh, berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Langit ndi? Sangar ndi? Sangiran ndi? Ora sing iku lho, dienggo outbound itu. Sarangan apa? Oh, iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah, sementing wis bengi lah. Oh, siap ini, siap dengan ya siap ya tetep wedi, maksudnya ora kok. Jadi mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya, terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh, kok iso mangan roti? Lah, mau tepung sing mbok tuku. Semenjak itu dia ada sadar tak wali gitu. Nah, jadi kan jadi nak kowe kepen dadi wali ya gue mau. Dadi kok iso pasti. Nah, ngamuke lho kok iso pasti. Nang isi pasir kok ono moro muntilanak akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nak dekne wali bisa di sak. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah, ngerti nak wali lah, lha apa mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lan kula niku syukur dia bapak-bapak kula. Bapak kula mboten nate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Maksudnya guyone perkara ngono. Ya jenenge ning dunya sing ngurusi Pangeran kok aku mati sing ngurusi Pangeran. Ridakno ridakno sana asaku husnul khotimah ya sowan. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis seneng, Bang. Ketok seneng badhe haji. Gitu. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Dongakno aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, wong saya beberapa hari sering kepanggil kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Baha. Gus Baha putra Barbe Mbah Mun. Dawuh beliau, "Bab duwe iki nak aku teko baleno neh, nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah." Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu, kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak babai kapundhut dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama itu mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama. Seneng kamu kok mada-madakno barang ora padha. Aku nak mati Selasa, berarti Pangeran nganggo ngalim. Maksudnya nganggo status alim. Cuma beliau wong kurang ngendikan ngoten. Maksudnya orang ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati ini Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tapi kabeh. Gitu. Jadi artinya gini, betapa khusnudane Mbah Mun mbek Pangeran. Jadi mati Selasa ya status ulama, mati Jumat wali. Aku mau wis mati, nak kowe bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang moderani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah toko-toko kowe Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki koyo kowe ini penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho, kula tenan, kula niku setiap maca Sayyid Abdullah Al Haddad itu mesti eling Yai, karena zaman itu sebelum beliau wafat, Sayyid Abdullah kapundhute kan Selasa. Sayyid Abdullah Al Haddad sing masyhur kutub itu kapundhute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa, terus beberapa ulama kapundhute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mbah Mun termasuk Mbah Mbah Lukman kadang kapundhute Selasa. Tapi beberapa keluarganya Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Wah, pokoke anut kowe, mati ya mati wae, ora usah ribet apa. Gak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu ya tertib, beli beras dulu banyak, terus marani kula teng Jogja kan boyong 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zaini Dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine ngomong pilihane Pangeran itu tertib. Kula ditukokno tanah, nggih omah sing kula geni sakniki tanah sing bebas saya sempat tumbas suatu bangunan, suatu pondasi. Bertakoki tonggo-tonggo, ndamel napa iki? Kayak nomah bahak. Omah sing kula geni waktu pondasi ini cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing damel niku tesih bapak. Nggih pamit ya. Ya rileks ya, santai, ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora koyo kowe mati bludas, bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa? Wis cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Ah, gak tertib blas ya. Maksudnya zaman yang donya ra tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kapundhut itu Kemis, iku moro pasar, cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikekno adike jenenge Majduddin. Cung, iki kafan. Nggih, Kak, saya pikir apa? Kafan kita terus subuh. Bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah, alhamdulillah, ini gak wiridan, ya Allah. Ar-ridho bil intiqal ila mulkika wa ila jarika, mun Gusti kula mun ridho, ridho, mun ridho balik teng jenengan, ridho terus kapundhut. Jadi adik jadi oleh kak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu, lucu saking kapundhut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA, anak kaya Mustafa itu ora wali di WA barang. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, Ruhin wis medun suwi, duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutuhe ning Tus-Tus iku nderek Iran saniki. Saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten, riyen dhisik ahli sunnah itu. Terus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu nggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat gitu. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu nggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesan yang adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Saling nyebut si A, si B. Itu wali-wali kutub, orang ini. Wah, dia mikir, waduh, itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas bar wis siap disolati. Bar dikafani disolati mereka datang. Terus kancane bareng teko. Lah, jenengan kok metu? 3 dina wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau ya. Kacau tenan. Orang gue, orang gue, ayo coba. Yakin apa niru ya? Ngapa itu tadi? Kok ya? Iso ngono, ora ngarah sebetulnya, ora ngarah. Jadi ya santai. Oh, pemenang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Mas Nabi malah luwih tertib meneh. Ya malaikat enten-entenan, ora Kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi Kanjeng Nabi PK kapundhut itu Izrail ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngendikan-ngendikan. Oh, kowe malaikat Izrail konten-tenan ra gelem semangat. Jupuk kowe iki semangat malah. Mulane. Ah, ning donya ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ora trimo tertib banget. Banget tertib. Izrail itu teko ora wani mlebu. Saya akhirnya Jibril dulu, Mikael dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, النساء النساء أمتي أمتي الصلاة الصلاة terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangis nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kapundut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Izrail itu. Siapa abah itu Izrail, nangis Fatimah. Jadi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. "Ya Fatimah, أبشري, kamu harus senang. فإنك أول أهل بيتي لحوقا بي. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya." Sayyidah Fatimah seneng, Bang. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kowe tekan dari meh mati. Wah. Bocah nak ra wali wis repot, kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhirnya nunggu seneng itu. Terus betul, nah, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan من وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar, tapi apa kata Sayyidah Fatimah kan, kenangannya beliau kan أسر إلي بذلك رسول الله أسر ngrahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisikinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam wis, Sayyidah Aisyah tanya, "Apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiki Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa?" Jadi Sayyidah Fatimah cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah dibisiki Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasa lah, ini kumpul. Tapi nggak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah apa? Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah عن عائشة عن فاطمة. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor dzurriyyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah صلى الله عليه وسلم إلى يوم القيامة. Maka setiap kita mengartikan آل النبي itu, semua ulama kalau mengartikan tuh sampai dua kali, tiga kali. Delok tegene Taqrib. آل النبي من هم. Tentu yang آل النبي yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. ومن هم بسبب. Lalu yang آل النبي karena sebab apa? هم كل مؤمن. Apa هم كل مؤمن. Delok tengene Taqrib. Artinya ya ada آل النبي yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada آل النبي bawaan binaan apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai dua kali, mesti dua kali status ya. Misalnya كل نسب وسبب منقطع يوم القيامة إلا نسبي وسببي. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al Haddad. Ya beliau malah dapat dua, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abul Hasan Asy-Syadzili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya dua. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, Raden mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah, kayak sampai ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, kayak senang ilmu. Tapi ora usah bayangno ketua wali atau anggota yo wong. Mau nyatane Izrail nak jupuk kowe apa? Semangat. Wah, repot. Nah, Kanjeng Nabi boten dadi Izrail ngenteni sampai saat tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas garwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan, ya. Aisyah istri, Fatimah istri. Ya, jadi ada beberapa yang makanya. Ini penting riwayat ini, makanya ngendikane ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. متى أوصى لعلي, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu karuan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti-mesti. Tapi kalau wasiat بالخلافة, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kapundut في حجري ونحري, antara pangkuanku ambek نحري guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi, cara bahasa saya. Makanya riwayatnya ya tadi أمتي أمتي الصلاة الصلاة terus. Tapi riwayat itu yang paling مجمع عليه dari sekian riwayat yang مجمع عليه itu adalah Nabi ngendikan اللهم الرفيق الأعلى apa? اللهم الرفيق الأعلى. Ya Allah, saya memilih رفيق الأعلى. رفيق maknanya konco, الأعلى sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas, mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga الرفيق الأعلى ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiq ku zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca, tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan. Jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab Ahli Sunnah apa? Wal Jamaah bahwa أفضل الناس بعد رسول الله ya Abu Bakar, ثم Umar, ثم Utsman, ثم Ali, ثم أهل بدر, ثم ahli, kan ada urutannya. ثم أهل بدر, أهل أحد, أهل بيعة الرضوان. Gimana? Oh, ora usah kesuwen, Ahli Sunnah malah rapal guys. Semoga ngono sik sik. Sajane ono urutane berempat itu kan masih ada. Ayo apa yo? بعد رسول الله sapa? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, itu siapa ya? Terusannya yo. أهل بدر, Uhud, Baiatur Ridwan. Ya, guri-guri kue-kue barang itu sebenarnya dilebok-lebokno sebenarnya iku. Gak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamalah Allah mbek kita memberi nikmat, itu mesti يتولد منها المحبة والشكر. Lah nak wis syukur iku dawuh Syekh Nawawi والاشتغال بالشكر باطنا وظاهرا كما يحبه ويرضاه. Sing kita arep-arep nggih wau يحبه ويرضاه. Akhirnya Allah seneng kowe, Allah ridho. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritanya wali-wali di sini? Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rodok berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau memang. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng Sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Ghofur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Ghofur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu, di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia loro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al Khawlani. Kulo gadah tarjamah itu Abi Muslim Al Khawlani. Kulo gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Ghofur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam بيد الصحابة. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rung sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kapundhut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku niku bareng mulai mulai bersama Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al Khawlani. Mulai bojo iku yo sing wedok dan wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi, takoki pertama, "Pak, duwe dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare, ya Allah Karim, dadi sekunane kuno. Mana trimo sowan kiai, sowan Nabi lho, ora ditakono ketemu ta ora. Takokane kalau lunga iku duwe dhuwit. Lho, kan duwe dhuwit. Ya mulane kena muni ngono kowe, bar kok bar ngaji sik go kitab, masuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa, iku koyo Abu Muslim. Allah Allah. "Pak, ana dhuwit. Digo apa?" "Iku tuku roti." Oh, ngarapkan roti. Cara kene iku tuku pecel mbok gudangan ya ora ora cara mungkin. "Iku tuku roti." Ana sak dirham. Iku ora cukup. "Ngene, tak tukone tepung ae kok ben dadi cukup." Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. "Yo, tukokno." Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, yang penting Allah Karim. Barang tuku. Dia ini wali, Abu Muslim wali wis. Apa tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis, dijaluk. Ora dikei. Saking wedine bojo. Jadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa saya agak sodako mergo wedi. Jadi ya Allah, maklumi kami. Berarti bojo udah sat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah, wong ketemu melarat meneh, dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh, wis gunane kuno. Ngindari sitok ketemu, akhirnya dianggap kok nganti ketemu naik peringatane Pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita, akhirnya gak sida blonjo kok. Saking wedi ndek ku akhirnya kantongnya diisi pasir. Diisi pasir, mulai toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mulane kena sering delik terus no, yo, terus. Melayu. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda esuk tok kan. Pengalaman-pengalaman ya. Jam piro biasane ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru urung. Bar. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-melarat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedi nek, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit ndi? Sangar ndi? Sangiran ndi? Ora sing iku lho, digo outbound itu. Sarangan apa? Oh, iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah, sementing wis bengi lah. Oh, siap ini, siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Jadi mulai ternyata roti wakil gak kayak biasanya, terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh, kok iso mangan roti? Lah, mau tepung sing mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho. Dadi nah, jadi kan jadi nak kowe kepen dadi wali ya gue mau. Dadi oh, kok iso pasti. Nah, ngamuke lho kok iso pasti. Nangisi pasir kok ono moro muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nek dekne wali disani sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lha ngerti nak wali lah lha apa mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono.